tengelek ini mangan nih guys. Ledala sego sumenake iki wis makno wareg iki ya. Ngentok sing akeh. Iki wis makno mangan nih guys. Ya. Goyo mangan enak. Lah dalah tenan to iki ra ono iwak. Wis. Turu iwak wae. Wah iki kok iki ono branjang ta ora Caca. Wis aku tak anu wis luri iwak sedelok wong pinggir kali ya njen anune iwak tak inceng ono wong liwat branjang to. Wis aku sego semenake ra ono iwak ya ora enak. Wis tak balene wae ngono. Engko aku. Wah, iki aku ndok kok branjang ning ndi iki, Cak? Iki opo? Wah, iki bathuk branjang. Iki kok tewak nilah gede-gede ana ge lawo. Oh, mosok lawo kok ora ana papane, sego-sego tok. Wis aku tak mangkat iki. Bathuk iki. Bote iki mengkene yo. Kang. Wah. Iki lho kepiye? Ana apa? Ngondi ya, Kang? Ayo branjang yo. Branjang ndi? Branjang kali ra. Wong aku mangane ora ana lawoe kok. Yuk, mel aku ayo. Ayo. Daripada kunta-kuntu. Wah, iki apa? Iki weneng iki ya. Ayo dibabat. Olah, Bu. Kepiye arite malah. Ya. Kene rungto malah cepet-cepet. Bahaya. Arite ketung isa. Telaten. Ambo, lah mau mangan agar sego-sego tok. Lah iwak iku ora ana. Lah ngene iki ra jan ngalahi lunga branjang dhewe. Iki apa lokasine ra iku? Wis iki sayur dibabat cukete. Iki mau. Wis gawe rung. Milisi. Yeay, kacau iki piye gitu sak menit tok iki. Wah, boy, wedhus iki koyo ngamuk ah. Ngene. Dalah, nyopo iki, Cak? Iki sopo iki, Wah. Adah, jujune ra kena wong iki. Arep iki. Lho kira iki kayu lho. Are. Ayo, langsung gone wong iki biji, Cak. Loh, lha Cak iki kok diancuk. Kita ngono kowe. Wis piye diparani ora usah. Manut, parani. Wah, iki mau arek kemlayu lu ngondi, wis ngarep entuk. Malah apike ilang. Iku apa wonge? Iku apa? Cinyak. Iya, Kang. Oh. Iki mau sing anu ra, nguncal waritmu ra. Waritku ilang mlayu lunga ndi mau? Ayo, wong diarit buncal-buncal kira-kira. Kena bathukku ki gelem nambakno. Ora ngono Kang, iki mau warite ujug-ujug ucul dhewe. Warite wae ketol kok. Ketol aku tok sak menit tok iki lho malah ujug-ujug ucul. Hati-hati no. Wong kandhane kok ora ngandel. Ayo, lah ngono iku jenenge musibah ora ana sing ngerti kok, Pak. Ayo. Aku dhewe ya ora jarak kok. Ngene iki kepiye? Maafno ta ora, Tri? Piye? Mosok
tolong delok suketku agek entuk sakmene mosok. Ya wis dadi ati nek ngono. Ya aku padha ae aku ngobranjang. Kuwi Pak. Tangene ae nek dijak belajar. Ngono. Ngene Belajar ndi? Ha iku Kono lho. Rone wae. Hah? Rone wae. Rondo-rondo iku mberah ya, Pak Rondo. Nek termane perawan angel jeneng. Kedung dimaafno Tara. Yo. Oke kan. Wis iki tak kena kowe, ora dijogo sing apik. Matur nuwun kan. Ya wis. Ayo nek anu melu aku yo. Ayo. Ayo. Non biasa rak. Wocor rak tinggal nunggu kuwe. Arep koyo ngene kok dikon ku arep wong. Iki wong tuwa. Ini kok lah, kok coplok maneh. Prei. Besok tuku anyar. Lho, keliru. Beranjang ya? Beranjang ya? Bawa kue. Wes. Akara ngamu ora gelem gawe iku lho saya. Iki tak gawe nek. Wis apa reti engko iwak nilak gede desa. Masuk. Ayo mesono. Kok gawan kok kangkang? Kepiye to iki? Iki ora to iwak iki malah. Sabut besar. Tadur. Oh, tadur. Mau bunyi ning mene. Kalau wong ndi kok iki? Sopo kae? Awak ta. Nyai ngetot sang. Nyai mlakune banter kaya ngono entuk sangu kok ora engko. Wes mbok. Walah, malah banjir opo iki? Lah. Tuh. Om sithik. Tuh, petel-petel iki opo? Gusti. Aduh. Iki ora digabut ora tangan. Aduh. Coba. Iki oleh ta ta? Aduh. Apa meneh iki? Sopo kae ta? Rejeni balikan. Masuk. Apa Kang? Woi, lapo iki? Woi, piye? Lapo iku? Iki lho belanjang. Sik. Lha mana? Walah panjenengan kok. Oh, nek Kan untuk. yo. Woi, gogo wae. Kok ngomong Lah ranto iwak-iwak kok. Lha ranto iwak cara dige iwak. Oh, jaluk. Lha diparani cek kok. Jaluk enak, jaluk iki lho. Hei, iki lho. Iwak iki lho. Saya iki aja sekali gasak. Ya kok ji loro. Anjing kabeh.
Aduh kamu kowe. Bulet ra. Jajau ucalakan aku. Mula awal kok Ngeri. Ya, cok nyan. Coba. Tolongin malah juga iki kepiye.